Terus niki kula ngaji boten lami-lami, tapi niki ben dadi لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Ini kula terangaken. Nabi Ayub niku parek Pangeran niku nggo modal kere tok. Nggih niku piyambake melarat, diuji Pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhirnya nganggo kreweng, kreweng ra kenek nganggo wesi nganti sempal napa? Standar. Jadi modal Pangeran, parek Pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau ridho be Allah, niku dadi pareke Nabi Ayub dateng Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Sulaiman parek Pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane Solomon. Nggih niku maksudnya sinten? Nabi Sulaiman. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman parek Pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek Pangeran karena beliau sanggup mengajarkan ya, الحجة العلمية, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa Taala. Disebut وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. Lah, khusus Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam niku kena khitab أن اتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten, Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno parek Pangeran nganggo modal kere, boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh كاد الفقر أن يكون napa كفرا. Nak kefakiran nemen-nemen rawan dadi napa? Kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa? Fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Harus dilawan. Karena itu termasuk kategori أعوذ بك من البخل, termasuk والفقر. وغلبة الدين, sering utang, kakean utang termasuk المستعاذ منه, sesuatu yang dihindari Rasulullah. أعوذ بك من الجبن والبخل termasuk والفقر وغلبة الدين وقهر الرجال. Mun niki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampean duwe ibu, wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wayani rumah sakit gara-gara melarat. Karepku ya tak go periksa, tapi pimen aku mangane kangelan. Pokoknya fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Kata zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman, Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu mboten saged memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki akan ya. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir karena fakir itu takdir. Masalah يبسط الرزق لمن يشاء napa? Waduh, nak ditakdir kere wis pancen ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham ya? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Piro-piro kelar mangan, seralawuan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean parek Pangeran, carane sabar mau ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq, niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing menghadang pasukan Ahzab. Niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi di balik kelaparan ini dari Nabi, wis melarat-melarat ngene lah, sampean niku kerajaan Romawi. Niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem niku pun masuk teritorial napa? Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon, sampean teritorial Romawi sing ning Palestina dikuasai wong Islam. Kowe mar ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi ku nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi lah, ya lah mat, mat mangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Roma. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Niki rungokaken. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran في ساعة العسرة, saat-saat sulit. Sampai digambar Quran meh sebagian atine sahabat niku يزيغ قلوب فريق منهم. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini riyen namanya Syam sedanten, Palestina, Lebanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa? Syam niku nglebokno Lebanon, Syria, budi Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Nah, ini rungokaken tenan. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4000 dinar. Lah, yang menjadi pelajaran teng mriki nggih, niki pun kula bolan-baleni ngaji teng Yogya, teng Bojonegoro, teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus kuru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku boten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh, jaran akeh, sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran ben wareg kah? Niku boten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam, tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi fakir-fakir niki. Mergo fakir-fakir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho, kula ben nate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat, ini ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampean iki. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali. Aja sampai sampean wis melarat mlebu كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Niki rungokno tenan. Akhirnya kathah sahabat sing ketika menuju Tabuk niku kurma setunggal dimut tok. Pokoknya cukup nggo energi. Sampean kula ceritani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinil manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinil napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Di sampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glegeken. Paham ya? Asal tidak sama sekali itu. Pulihnya itu sama. Nak ngoten, tiang sing mangan kurma sitok kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep nopo? 50-50. Sami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok ambek sing mangan sak. Piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang. Niku tetep napa, 50 50 50. Sing diharamno iku wisol, kon poso terus. Mergo nak ra buka blas dredeg-dredeg arek bacok, paham nggih niki? Paham nggih? Lah, nak kenyataane ngoten, untuk perang besar wong gak perlu wareg. Sing nggawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Tiyang sakniki boten. Bayang nopo-apa iku ideal, iso perang ra nak duwe dhuwit. Iso jihad ra nak awake dhewe cukup, ning omah cukup, apa-apa cukup. Padahal buktine nek apa-apa cukup mesti milih turu-turu, tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap wis oleh ngilani Pangeran ولو بسط الله الرزق لعباده mesti kecenderungannya لبغوا في الأرض. Kecenderungannya tetap angkuh. Dan ini rungokaken tenan. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudul Bani Nazir lan Nasara Najran. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudu Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Najran, ditambah napa, kafir Mekah. Terus ditambah munafiku هذه الأمة. Niku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa? Munafik. Niku. Paham, ini rungokaken tenan. Saat ini saged jenengan analogi, saged jenengan kias. Misalnya acara kados ngeten iki, kados Mas Hafiz ngeten iki. Umpama sing teko niku sampean hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku nggo perpustakaan pondok Gus Afif niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun blas, nggo ngekeki mangan niku ora wareg. Wis ora wareg, gremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham nggih? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya ora usah kei mangan, niat ngaji untuk ngaji. Mau niat ngaji kok kaitannya mbek napa? Berkat. Itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi, sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, iku ora iso perang mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu boten kepikiran ngoten niku, boten. Mereka secara kesatria, "Ya Rasulullah, saya ikut perang, kowe duwe apa?" "Kurma sak genggam." Ya wis cukup. Niku boten dilek, mau dimatmut, mergo nak dilek entek. Lho, sampean delok teng tafsir Sawi. فكان أحدهم يمص, يمص niku mau napa? Dimut. Jadi boten dilek. Mau dimat. Jadi cara sampean kere poso ngoten gak ada kurma sitok, nak mbok lek cepet entek. Ngger buka dimut, engko wae ngisak ra tenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah, sampean ora percaya gini ku, tiyang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg, padha kei pedange utawa padha kei pistule, kon perang, terus tetap 50 50. Artinya tidak ada jaminan sing wareg mesti menang, nggak ada. Paham ya? Tidak ada. Lah, nak ngoten, marate para sahabat sing mangane ora wareg itu tidak menjadi problem perang. Lah, di sini ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Ayub pas kere mau ngurusi awake dhewe ra bar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat purik. Nabi Muhammad pas kere, pas napa, ngeduk Khandaq niku Nabi Muhammad mangane ra kelar. Sampai wetenge diganjel watu. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi visi jihad لإعلاء كلمة الله. Sehingga fakir Nabi fakir sing barokah sekali. Fakir yang menjadi teladan. Mergo fakir Nabi tidak mengurangi visi jihad لإعلاء كلمة الله. Kulo untuk cerita ngeten, mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayahe bojone takok ra beras gitu tetep mulang. Mbah Dola Salang badhe mucal dikandani garwane, "Pak, ora ana beras, apa hubungane mbek aku ape mulang?" Kulo alhamdulillah nate melarat lami teng Yogya 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Wayahe mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Lah, apa wong melarat ning ngisor-ngisor tol iku tau mulang gitu ya melarat banget. Paham ya? Saniki masyarakat itu ngawur, kadang saiki serabi aja ngaji, mikir ekonomi, apa sing ra ngaji terus do sugih, sing kere gitu tetep kere. Jadi mboten enten hubungane kere mbek ngaji. Wong sing kere ra ngaji nggih pirang? Pirang-pirang. Sing ngaji kere nggih pirang-pirang. Lho, nak ngono ya tok ngaji kere entuk ganjaran. Aja sampai wis kere ra entuk ganjaran. Ini namanya kere aktif, itu bagus nih dalam syariat Allah, kere aktif napa? Bagus. Paham? Jadi ngaji niki muga-muga barokah, ngaji niki kita aja sampai kere pasif, tapi kere napa? Aktif. Mergo kere ora ono hubungane mek ngaji. Kalau sering gak ada alumni, oh, saat ini mau mikir ekonomi, gue gak ngaji. Lah, wong-wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan, ngisor ora tau ngaji. Bedino mikir duit, ya kok tetep napa? Kere. Dan ini jadi pelajaran. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kowe aja geman menghujat sahabatku. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ora sebanding ambek sedekahe sahabatku muk sak mud utawa separo mud. ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه. Saat ini tiyang gada mobil, gada tabungan teng bank 10 juta, 20 juta. Ora iso لإعزة الإسلام والمسلمين. Mergo pikirane حظ النفس نفسه, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sak mud niku saged ngalahno pasukan Roma. Mulane jare Nabi, kowe aja geman ngenyek sahabatku. Sahabatku modal sak mud, setengah mud iso ngalahno pasukan Romawi. Kowe duwe beras sak pintal kok ngalahno pasukan Romawi. Ngalahno nafsu dhewe lho ora iso. Mulane diarani أفضل القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين napa? Mboten ngarah mboten. Yang sakniki nandingi sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan sing serba sempurna, terlatih. Ya niku pasukan putih Roma. Mulane kula niku dadi pelajaran, kula niku bae kiai nom lah mboten narik kepen juga. Kula ainul yakin, hakul yakin, ora sugih lah tetep iso jihad. Wong mulang niku butuh napa to? Paling nunggu sak jam mucal pun. Umpama kula ngemut kurma ndak ra kuat mulang. Oh, mulang ora kudu mangan sak piring wareg. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai Kiai Maimun, Mbah Dolah, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri saya. Niku rungokaken. Sehingga fakire Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fakir pasif. Sing dadi syariat kita adalah fakire Kanjeng Nabi lan fakire para sahabat. Karena fakirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad لإعلاء napa? كلمة. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping telur telung piring. Ambek santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga, sing perlu didandani ku atine. Wis kere tomak, muga aku warak ngono sinau sregep. Muga dhuwitku wesele cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo iku wis wong goblok. Jadi sing mari ra goblok iku, sing mari goblok gak fakire, munggone niku, paham nggih? Paham nggih? Jadi sing mari goblok ora fakire, tapi napa? Munggone niku. Kok ora bodho ya ngerti bapake kere kok arep-arep diweseli. Wong sing roh paling kere roh bapake rak ndekne. Ya ngerti nek ning omah ra dipopo kok diarep-arep. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdas niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Nggih niku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Dawud. Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, saged menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau fakir, fakir mangane kangelan. Terus nomor kalih yang perlu kula sampaikan teng mriki nggih kersane barokah. Ben wong fakir-fakir niku tobat. Kula nu sak anak iki nek wis fakir ra dadi wali nu sakit. Niku jujur mawon kula. Wis kere كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Nomor kalih, kiai nggih kedah nglatih supaya si fakir niki gelem berjuang. Kula termasuk kiai sing nerapno niku, wis ra populer lah. Kula paribasane ra di santri lah, timbang di santri akeh ajarane ra jelas niku kula terapno tenan. Carane wong ben lali fakire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Nggih niku wau kados para sahabat. Wong duwe momok sak genggem kok melok perang nglawan napa? Romawi. Ora dipangan, mau dimat. Lah, kenapa mereka kuat? Karena secara fisik diwarahi Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Medina, iku sing mati ra kowe tok. Bojomu didadekno amat, terus anak turunem iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turunem dadi kafir? Mboten, ya Rasulullah. Milih di, milih perang apa anak putum dijajah jadi kafir? Milih perang, ya Rasulullah. Wah, jadi otaknya penuh motivasi, wis lali. Nah, ini kere ini mau apa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu ini apa? Sukses. Nggak usah kepikiran, kere ini mboten kepikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian Rasulullah ngelatih jihad ini. Sampean kan ngertos Sayyidina Utsman mantune sinten? Kanjeng Nabi. Sugih-sugih sahabat tuh sinten? Sayyidina Utsman. Abu Bakar termasuk gitu yang sugih. Niku mertuane sinten? Kanjeng Nabi. Jadi duwe mantu sugih Sayyidina Utsman, di mertua sugih sinten? Abu Bakar. Semanten Nabi ini gadah tamu, dalu-dalu gadah tamu. Niku mboten nate juk dhuwit Utsman utawi Abu Bakar, mboten. Sahabat sing kere malah diceluk. "Kowe dhewe apa, Cung, sing iso hormat tamuku?" "Gadah, ya Rasulullah." Sing kere nggih pede, moncen ajarannya ajaran kere pede. Pokoke Nabi nu gawe ajaran kere napa? Pede. "Gadah, ya Rasulullah." Temenan, bareng mulai ada bojone, "Dek, ana nggo hormat tamu?" "Ya ana, Mas, roti mau kanggo anakku." "Gampang, anak cah cilik turokno, engko iku tak gone hormat tamune sapa? Kanjeng Nabi." Tapi duwene sitok, padahal nak gak mbok baturi kan ra pantes. Wes gampang, lampune pateni. Pokoke Nabi wajar kere pede, entuk akal. Wong pede kan akale kathah. Mpun, akhirnya moro teng Kanjeng Nabi, "Nggih, ya Rasulullah, wonten." Badhe wonten kene ku lampu dipateni, klotakan, sing sitok nutuki piring tok, pancen ra ana rotine, sing tamune ya mangan ten. Badhe niku Kanjeng Nabi bar subuh untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. "Pangeran gek bengi senyum-senyum, roh tingkahmu sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong fakir kok tetep duwe komitmen hormat." Sehingga zaman Nabi rono kere-kere kok saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piyambak susah, mboten enten. Paham ya? Ora kaya wong sakniki berkere men sowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot, Mbah, Mbah, kula mikir awak kula piyambak. Dereng sah? Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? "Ya Rasulullah, saya sendiri fakir, kenapa harus mikir orang?" Mboten enten. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmennya li'ilain apa? Kalimat. Lah, kula secara pribadi nggih melarat, melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya nggih. Nak skalane saya kan tidak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gak di beras ramahan, insyaallah pun boten, pun keliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri, tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kulo pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi problem. Jadi boten enten cerita teng sahabat, "Kulo dhewe melarat, Kanjeng Nabi, ampun elok-elokno jihad," mboten. Terus nomor tiga, wow, guys, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman Kanjeng Nabi boten kados sak mangke yang tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini boten, tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. "Ya Rasulullah, dzahaba ahlud dutsur bil amwal." Tiang-tiang sugih niku nak lunga nu donyane kathah-kathah, ya Rasulullah. Wis ngono yashumuna kama nashum wa yushalluna kama nushalli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amwalihim. Tiang-tiang sugih niku pun poso kados poso kita, salate kok salat kita. Tapi mereka punya kelebihan saged sedekah. Lah, kula mau iso poso tok, iso salat tok, tapi ora iso napa? Sedekah. Lho, wong kere kok takok carane sedekah, nek mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang men sowan kiai, sowan kuburan. Nak riyen mboten, wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyai wong sugih-sugih sing napa? Sedekah. Lho, niki hadis sahih. Jadi kere tapi cita-citane nyaingi wong sugih napa? Sedekah. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang, "Kowe tak dudono apa sing iso dadi sedekah." Ya terus niku dawuh sing terkenal, inna bikulli tasbihatin sedaqatan wa amrin bil ma'ruf sedaqatan, terus sampai Nabi ngendikan hatta ma taj'ala fi fimroatika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu, ma taj'ala fi fimroatika, untuk menyuapi mulut istrimu iku juga napa? Sedekah. Sehingga nak mbok angen-angen niku sami. Wong sugih duwe beras sak tintal iku sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong sugih gawekno omah bojone kamar limo, sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok, sing digo turu sitok. Wong sugih duwe kelambi 20, sing dinggo ya sitok. Wong melarat duwe kelambi loro, sing dinggo ya muk sitok. Nabi ku sukses memindset supaya pikiran sahabat waras ini sukses. Dan ini ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kathah tiyang melarat melihara tomak mbek hasud, jadi sempurna. Men melaratnya men apa? Sempurna. Yo melarat dunia ini melarat mental. Dan ini perhatian sama. Kita aja sampai berkategori melarat dunia, kaya tomak, kaya hasud. Nah, melarat melarat nisan, yo ora di dunia, yo ora di hasud, ora di tomak, paham nggih? Gak di drengki, pokoke melarat sempurna niku apik nek niku. Ya melarat sangka donya, ya melarat sangka hasud, melarat sangka drengki, melarat sangka degil niku sempurna. Apik nek melarat ngoten apik. Ora melarat donya, kaya drengki, kaya hasud, kaya tomak. Dan ini hebati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau itu berhasil mulang para sahabat sing sugih ra dadi sombong ya komitmene jihad. Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene nggih napa? Jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja nggih pun kesampaian, nggih niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Nggih niku termasuk napa? Pas ngeduk Khandaq nganti wetenge dipun ganjil kalian napa? Watu. Termasuk sering Nabi niku takok Aisyah, "Ya Aisyah, ana sarapan ta ora?" "Mboten, ya Rasulullah." "Qal idzan asum." Nak ngono aku tak poso. Jadi Nabi niku mun saged nyepelekno melarat. "Gak ana sarapan sah?" "Mboten enten, ya Rasul." "Ya wis, aku tak poso." Sampai anu wis melarat. Duh, melarat nasib, nasib. Tonggo mangan luweh-luweh, cek medite gak nyiprat. Lho, wis melarat malah khotbah, napa? Lho, kowe melarat tuh ora salah tonggo, salah sampean dhewe, paham ya? Bangun di Pak De sugih ora nyafaati, DP sugih ora nyafaati. Presiden pokral-pokral tok, jute melarat rakyatnya tetep ra mangan. Wis melarat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak De, Pak Lek, Tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat diganti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin Pangeran iba. Tapi aman ngumpatnya Pangeran kan. Wong iki cek kere sekabiane ini wong. Kere donya, kere ati dan sebagainya. Lah, niku ampun sampai ini. Jadi liwat ngaji niki mestine orang fakir niku paling cepet mlebu swarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kefakirane para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kefakiran yang tidak mengganggu jihad li'ila'i napa kalimat. Niki eling-eling nggih. Begitu juga kekayaan Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaybar, terus sebagian tanah teng Bani Nazir ba'dal ijla niku. Niku nggih boten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane, "Ya Rasulullah, riyen zaman melarat 2 dina mangan pisan gak popo, ya Rasulullah. Sakniki setelah futuhat mosok tesih ngeten-ngeten mawon." Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina tapi umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Aku wis sugih ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya, tak turuti, tapi kowe tak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Jadi Nabi sakwise futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuratsu ma tarakna shadaqatun. Aku iki para nabi, ora pantes diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan khumusil khumus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika jaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umatti'kunna wa usarrihkunna sarohan jamil. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna napa ajran azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas, mboten ngarah. Akhirnya bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة. Lah, nek supaya ben lali kerene nggih واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله napa والحكمة, ben lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi itu bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah, nek bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Ampun rusak lho niku napa? Bojo-bojone Nabi debat itu carane maknane napa? Quran. Sehingga mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jahsy, piyambak ini pinter nenun. Sehingga beliau teng daleme senengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra, ketika Nabi Ba'dal Futuhat dari Sayyidina Ali, kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang iku duwe khadimah akeh. Mbok jaluk ben tanganem gak ngapal. Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi, "Fatimah ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Yaiku kena ape turu maca tasbih 33, maca tahmid 33, maca takbir 33. Bar iku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khadim." Lah, cara ati elek ra ngopo hubungane khadim mbek wiridan? Tapi kados kula nggih, kula nu ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih cah dalem, tapi juarang cah dalem. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Ki kula niku pun ngrasakno enake dadi ulama. Ulama itu tetap seneng maca tasbih. Kula nu bayangno misale duwe pembantu, saya golekno kopi, golekno kopi misalnya. Engko rusuh kon ngresiki. Kurang gedang goreng yo jupuk gedang goreng. Engko kurang rokok nggo jupukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan, makanan, makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama buat asbab kesambangan itu. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran itu sepet tenan ono wong nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng, rokok. Coba kalau kita terlatih subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Iku تملأ الميزان وتملأ ما بين السماء وال dan Fatimah itu paham betul, makanya beliau menerima, Ya Rasulullah, ini lebih baik." Mergo uteke ya waras, atine nggih napa? Atine nggih napa? Waras. Saya tuh alhamdulillah termasuk bisa memahami niku. Kulo nu syukur tenan mbek Pangeran. Masa kalau lama modern, tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas dunia yang berlebihan. Mergo kula pun nikmati betul. Lah iya, padha-padha ngetokno abab kangelan. Lha apa aku muni gedang goreng, kopi, mangan, esuk iku enake pecel. Ngombene kopi. Nah, awan enake rames, ngombene es teh. Nak sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte ya iso di pendapat ngono iku iso. Maling ya iso. Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing khase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iso. Gini ku وسبحوه بكرة وأصيلا. Wis mesti lonte ra tertarik, maling ya ora tertarik niku. Itu satu ide khas ulama, khas wali, paham nggih? Lah, nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus, bedina wiridan, nak esuk enake pecel, nak awan enake rames, nak sore enake sate. Nah, tapi kowe ngono tok lha apa mondok 10 tahun? Lha apa bedina khutbah tiap dina Jum? Nak makom trimo makom ngono. Itu ora butuh ngaji. Mulane Imam Ghazali nak ngritik, bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing يشترك بنا العوام والفساق حتى والبهائم dari Imam Ghazali. Kowe misalnya bangga prestasi mangan lancar, titik bedino mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misalnya prestasi mergo entuk wedoan, pitik bedino entuk wedoan pira wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaiku استئناس بالله, تلذذ بالله, disebut قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Wong nak seneng Pangeran tenan cukup eling fadli Allah, rahmati Allah. Iku wis iso seneng. هو خير مما يجمعون. Bahwa seneng karena fadli Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid, ku kabeh خير مما يجمعون. Terus kula boten saged kata-kata, tapi ini kini ku inti dari Islam nih. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine gini ku, "Inna arsalnaka syahidan wa mubasyira wa nadhira." Tujuannya nopo? Misi utama Kanjeng Nabi diutus, wong siji nek mati iman, litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dadi sampean nek iso nek mati tasbih, nek mati iman iku lagi saged diwestani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.